Sing kedua iki lagune sing lagi ngetren saiki piye, Mbak? Nggih, monggo. Ana ayang-ayang saiki lagi ngetren to? Iya. Ha, nggih. Nek digarap karo gamelan. Nggih, monggo. Nggih. Gamelan plus musik maksudnya. Nggih, nderek ajar nggih. Ha, nggih, nggih. Dek lintang melok ning tengah. Oh, nggih. Heeh. Men ditambahi karo sindenku ya. Nggih, monggo. Nah, gen rame sisan. Sinten? Ana Mbak Hana Loka. Nah, ya. Saking Wonogiri. Saking Wonogiri menika. Kali sinten? Kalian Do Okva saka Sidoarjo. Surabaya. Ya. Ya, coba diaturi jumeneng. Ayo nak Cahayu. Nah, ya. Lagune ayang-ayang. Ya, kudu iso diratakne waranggana men iso tampil kabeh ya yo. Heeh. Yo, kuncine dipadakne gamelan Mas Soro. Nah, yuk. Kuwi jane diapakne? Dirogo. Ya Allah. Dirogo ya Nah. Allah. Sik Tanteku, terima kasih tante. sing lanang-lanang nek ning isor kayak iki wedok asli tenan iki. Ya. Coba, yuk lagune mangga Mas Soro. Ayang-ayang.
Bali. Iki awake dhewe komplit nek ana musike ya. Cara bumbon jangan utawa masakan iki gen komplit. Ana Coro Group utawa Dwijo Laras Indonesia Group. Ya heeh. Ana Mas Coro, ana Mas Andi, ana Mas apa jenenge Jolembung. Lah ya sing ngebas kaya aja kluthuk kok pinggir. Nah. Iki diaturke sepisan meneh ya Mbak Mimin Mbak Api lho. Nanti wonge.